Ciri utama wong alim, wong soleh, wali nyifati Allah secara benar. Tidak seperti sifat yang disematkan mereka yang salah. Lah nek kowe mesti kepengin bener yo nyifati Allah persis ning Quran. Misalnya ngene, bagaimana ya respon Allah terhadap orang munafik? Terus kowe muni ngene, wah mesti nyiksa wong kok kurang ajare ngono. Ya keliru kowe. Wong Allah kok mbok arani mesti nyiksa. Wong Allah iso yaghfir. Ya nyifatine ngene ya wa yu'adzibal munafiqina in sa'au yatub. Iki kudu fair. Gimana sikap Allah terhadap orang munafik? Bisa menyiksa tapi bisa saja memberi tobat. Ora gak jelas. Ya ora jelas ya keben nang kono pangeran kok. Ya ben terserah kok kowe malah sing nuntut jelas. Harus menyiksa. Lha sing dadi pangeran kuwi sapa le dul bocah ora karu-karuan. Mulane aja geman dadi ekstremis. Mikir to kowe. Nabi wis kekasih pangeran, kemen diridani Allah iku salat nganti sikile napa? Apa? Nak nangis sedina minimal istighfar ping 100. Kowe sing dosa make ra mesti istighfar ping 100. Nah, orang itu akan nyifati idolanya sesuai khayalnya dia. Misalnya kowe kan malas belajar, sekarang wanto rai-rai ini kan malas belajar. Iku mbayangno ngalim yo kok laduni, kun fayakun. Jika wong alim-alim sing ngalimmu jarene laduni, padahal Imam Ghazali ape ngalim yo kangelane ra karuan. Imam Suyuti ngaji nahwu tok 18 tahun. Imam Ghazali iku yo puluhan tahun ngaji Imam Haromen. Terus kowe bayangno wae iku laduni sewengi pinter. Mergo asline kowe ngomong karepmu dhewe, karepmu iku dipintero pangeran dalam waktu sunyi. Berhubung kowe ra ngalim kan gak ana wong ngandel. Lah sifat itu kamu sematkan diberikan Imam Ghazali. Imam Ghazali umpama pirsa ya makalah semane aku sekolah suwi ngawur. Ngaji ya suwi. Mbok arani pinter apa? Suwi. Nah kira-kira seperti itu. Nanti kalau sering ketemu ngalim-ngalim wah semane wong darani laduni kene sinau yo kangelan mesti gitu. Dadi kowe nyifati laduni penghormatan, tapi sing mbok arani iku mesti gak trimo. Dadi kowe wong sugih mendadak. Wong sugih mendadak ku kangelan nabung kerja keras bareng sugih. Wah iku sugih mek sugihan kowe ngene lho kira-kira dadi. Kan yo mangkel apa? Mangkel to ora kira-kira? Mangkel. Nah kelakuanmu cek ngono, cara hubungan mbek pangeran. Sehingga Allah itu sering memaklumatkan diri, saya terbebas dari apa yang mereka sematkan ke saya, kata Allah subhanahu amma yasifun, kadang subhanahu wa ta'ala, kadang amma yakuluna uluwang kabiro, dengan sekian redaksi. Intinya Allah itu memaklumatkan bahwa dirinya terbebas dari sifat yang disematkan mereka secara salah. Paham ya? Akhirnya Allah bikin kaidah umum, wes aku nak nyifati aku ra iso muni subhanahu wa. Aja terusno, subhanahu wa ta'ala. Maha suci Allah. Nah, masuk maha suci dari kesalahan yang saya asumsikan, tidak harus orang lain yang salah. Kamu juga mensucikan Allah dari sematan sifat yang mungkin Anda sendiri salah. Makanya wiridan terbaik subhanallah subhanallah ben kowe terbebas sangka nyifati Allah secara salah. Ya kaya wae wong saleh kadang ya goblok. Rumangsamu wong saleh pinter kabeh, wong saleh goblok ya akeh. Kaya kowe kabeh kan ya saleh atau zina atau maling, tapi aja kon maca Jalalain. Pemene kon maca Fathul Wahhab. Wong ra iso maca pinter apa goblok? Ayo jawab. Tapi ya saleh. Tak ceritani ana wong saleh tapi goblok, tapi ya saleh. Ana wong iku sujud ning pangeran. Ini hadis tenggene Sahih Muslim. Ya sujud tenan. Ana wong fasik preman mangkel jenenge wong fasik, kurang penggawean menawi mabuk apa piye ora terus pokoke terus si saleh ini diinjek kepalanya. Rokobah itu ya kepala atau leher lah, pokoknya diinjek. Terus si saleh ini marah. Fa wallahu la yaghfiru wa laka. Marahnya itu enggak bilang muni jancuk tak kakeane. Nek ngono malah apik. Kayak kowe kan biasa lah muni kakeane jancuk malah apik. Maksudnya apik dibanding sing luwih elek, ora kok terus apik tenan ya. Tapi lebih buruk lagi ketika mencatut nama Allah. Orang itu marah kemudian bilang, wallahi la yaghfiru wa laka. Demi Allah, Allah tidak akan maafkan kamu. Mergo menginjak orang sujud. Anehnya, saya ulang lagi, anehnya orang ini disalahkan Allah. Yang sujud ini disalahkan Allah. Saat itu juga Allah mewahyukan sama Nabi di zaman itu. Karena orang ini tidak Nabi, maka tidak dapat apa? Wahyu. Kul, kata Allah, katakan pada orang itu yang sujud, amalnya tidak saya terima dan kesalahan yang nginjak tak ampuni.
Nabinya kan bingung nginjek wong sujud kok malah salah di sepuro, sing sujud kaapiane dihapus. Nabi ini sempat takok kok saged Gusti. Mergo dekne nyifati aku separuh. Aku itu disifat iso uadzib, iso aghfir, saya bisa menyiksa, bisa memaafkan. Kenapa saya hanya bisa dikatakan menyiksa? Sifatku sing yaghfir ning ndi? Allah enggak terima. Lah ya orang ini kan berarti enggak fair. Nyifati Allah hanya berpotensi yu'adzib, menyiksa. Padahal Allah iso yaghfir, bisa memaafkan. Lha iki pentingnya wong alim. Mulai iki jogeman dadi wong saleh goblok. Mesti Allah ora trima. Mergo kena saleh goblok mesti Allah mbok sifati koyok karepmu. Misalnya ana wong diutang kowe ra nyaur. Wes ra ngaras sugih selawase diteni Allah. Lho Allah iku tetep iso wae nyugihno dekne mlaratno kowe. Wong Allah kok mbok atur kowe. Kowe nyifati Allah ngono iku berdasar emosi apa berdasar fakta? Emosi, nak sifati Allah tetap yu'adzibu may yasha wa yaghfiru liman yasha atau wa yu'adzibu may yasha warhamu. Pokoknya sifati Allah itu bebas. Bukti yang nyata adalah Nabi secara manusiawi ya benci sama Wahsy karena membunuh Hamzah. Tapi Allah malah menghendaki Wahsy diparingi tobat. Mergo Allah di sifat yatubu memberi tobat. Mungkin sebagian jadi siksa tenan kaya Abu Jahal, Abu Lahab. Artinya ngene Allah tetep gak terima nak sifatnya karek separuh. Ya iku Allah kan lillahi mulkus samawati wal ard yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu. Tapi kamu dengan kepentingan kamu menyampaikan sifat yu'adzib pada musuhmu, sifat yaghfir pada kamu. Karep mak ngono lek kelakuan soleh biasanya kelakuan. Oh ya musuhe. Yu'adzib, mana ada Allah bisa diatur seperti itu. Kowe terus dadi ngeran kan ora ngarah belum diatur ngono. Wong Allah ya faluma. Lane wong saleh bahaya nek ora tau ngaji, mun ngandel kula. Wong ora tau ngaji bahaya. Mergo mesti nyifati Allah mau gue, nyifati Allah semau. Jajal. Kowe misalnya dadi wali, terus ana wong miso-misoi kowe, mesti pikiran piye? Oh, bakal disiksa Allah. Jebule Allah ra minat nyiksa. Wong kowe tak dadekno wali mergo sabar kok saiki malah ora. Terus walimu dicabut mergo ora sabar goblok pisan mergo nyifati Allah mek separo. Ndak bisa seperti itu. Sehingga ketika apapun bencinya Nabi sama orang kafir yang mengalahkan beliau di perang Uhud dan Nabi pernah maksudna mereka da'a alaihim malah nurono wahyu laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum. Ora iso mat, masih kowe kekasihku nek otoritas iku ora iso ning kowe. Tetep aku. Terserah aku, cetak siksa, cetak itu. Malah sebagian diparingi tobat. Orang tahu semua. Khalid itu panglima perangnya orang kafir ketika mengalahkan sahabat di perang Uhud. Akhirnya tobat setelah perang Uhud. Nah, ayo coba. Wong sing sowan Sunan Bonang ora mesti dadi wali. Kali Joko kenalane mergo begal Sunan Bonang. Ora sowan go gula. Ayo jajal. Malah dadi wali. Ayo sing rasa pangeran mbok atur. Kaya aku ngene gak mulang kowe, mesti nek sugih aku. Tambah sugih kowe. Wong pangeran kok diatur. Ya ben ngono. Dunya dikakno kowe, ilmu dikakno aku, ben ngono iku terserah pangeran. Ya mulane bahaya nyifati pangeran ora nganggo ilmu bahaya. Mergo mesti ke nyifati sesuai hawa nafsumu. Jajal perasaanmu nak dibodoni wong. Mesti perasaan piye? Allah pada orang itu yu'adzib, menyiksa, pada kamu memaafkan. Padahal iso wae. Allah pada orang itu memaafkan, mergo wong iku bodoni kowe sebagai balasan bodoni kamu di masa lalu. Nyiksa kowe mergo tahu bodoni bareng dibodoni kok kaget. Kan iso wae ngono, sing ngrasa apa ayo. Kaya wong suami istri lah. Kan banyak yang dulu itu pacaran bareng ke-8 dikawin. Terus dia ini bodoni bojone seakan-akan cinta pertama dan cinta sejati. Suatu saat sing wedok mulai seneng wong yo ngwahmu. Iso wae pangeran iku bela sing wedok. Wong kelakuan ngono saiki diwales ngono kok ora siap. Kok ijek sok suci. Mungkin gak seperti itu. Ayo, udah siap ta ora ayo. Ora usah istighfar biasa wae. Ayo, udah siap ta ora. Kowe zaman mondok beling, jarang jamaah subuh. Bareng dadi kiai sok dines santri mbok wajibno jamaah. Terus santri tetap dobeling. Aslinya Allah ngelingno lha kowe dhisik iku piye? Bareng santrine beling tetep gak trimo. Ora jamaah subuh iku santri ta ora.
Padahal pangeran mau kelakuan iku ngono iku cerminanmu. Ning masalah lho. Kowe kiai anakmu goblok ora trimo. Padahal Allah ge goblok iku gene kok kowe. Mono warisan. Nah, mulane nyifati Allah iku hati-hati daripada kira iso mbok muni subhanallah, subhanallah, maha suci Allah, maha. Termasuk maha suci dari kesalahan yang mungkin kita ciptakan dalam mensifati Allah. Kadang kita nyifati Allah ya salah. Kok ora salah piye jajal, kowe misale saiki melarat dikei donga kiai cespleng terus mbok dongakno, jebule ora mandi, tetep melarat tambah donga tambah melarat. Terus kowe nyalahno pangeran, Gusti sebuti, kula wis donga kok tambah jebule jare pangeran ngene. Lah kowe donga ora njaluk aku, ning dinggon njaluk iku ora oleh protes. Njaluk kecangkeman, tambah tak melaratno. Nak jawabe ngono piye? Kowe saiki misale ana wong ngemis, tok nyuwun tok nyuwun. Wis njaluk suwi kok ora mbokei, njaluk maksa. Malah lara kena dicap ngono malah lara. Njaluk mesti tawaduk apa? Namalane nyifati Allah iku aja geman kecuali nganggo sing warid, sing tumeka saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meskipun sifat iku kowe ra siap. Ya ora siap to. Misale kowe dhewe musuh, Allah jebule nyepuro musuhmu, marai malah sugih, kowe diparingi melarat-melarat nganti ditakdir utang musuhmu. Kowe siap ngene. Allah tenang wae, iki wekku, negara wekku. Terserah aku. Akeh ta rasane kowe ndek kanca sing mangkel lo sugih tambah sugih. Kanca sing mbok senengi tambah melarat. Apa njuk tulungi ku musuhmu, mbok njuk tulung kancamu. Terus kowe protes mbek pangeran, ya ora iso, terserah pangeran. Kaya Kanjeng Nabi sing dimangkeli malah tobat rupane wasi, sing tahu sempat penjaga masjid jenis Salabah malah gak karu-karu. Nah iku laisa laka minal amri saeun au yatuba alaihim. Mulane wong alim-alim kabeh mesti gak ekstrem. Mergo donya ora mesti kabeh. Kok ana wong alim ekstrem. Mergo donya ora mesti. Sing saiki sregep ngaji ngene iki ujug-ujug dadi politikus, ono sing ujug-ujug dukun, sing ngrasa apa? Yes, ben kok ono pangeran sing donya apa? Pangeran. Mulane kula niku dadi kiai paling siap. Krungu kabar apa siap menjane salah kaminal amri, saya urusan wae pangeran. Nek santri mbok tertib harus begini, ke depan harus gini supaya gini. Sing pangeran niku sapa? Gegermu maksud. Iku cara tasawuf. Nek cara kowe ya empong kowe ilmu manajemen. Ya tapi kan anut ulama apa anut manajemen? Ora oleh. Ya dadi salah paham iku bawaan manusia. Bahkan nyifati zat sing disenengi wae salah. Iku mau kaya wong soleh mau berhubung kurang ngaji, sing nginjek langsung dipasutno la yaghfiru wa hula. Umpama muni jancuk tak kakeane malah pangeran maklumi, kan misuh biasa gawanan wong belah ngono. Tapi Allah dicatut, pakai namanya Allah. Allah ora nyepuro kuwe. Lho sing disifat Allah kok Allah mbok peksa ora nyepuro. Allah iso wae disifat nyepu. Lah itu sing Allah tersinggung. Paham sing maksud? Yang punya otoritas itu kan Allah. Allah kamu sifati sepihak. Allah tidak mengampuni kamu. Loh Allah kan ya tersinggung. Loh sifatku bisa saja mengampuni. Kenapa kamu milih hanya setengah sifat itu? Loh, tapi kan wong nakal Gus nginjek wong sujud. Tetep wae nakale ya nakal. Tapi tetep sifatnya Allah loro. Iso yaghfir. Iso yu'adzib. Kena ngaji ya. Walillahi mulku samawati wal ardi yaghfiru liman yasha. Wa yu'adzibu may. Ukurannya yasa apa baik atau soleh? Yasa terserah pangeran. Kamane wong alim mesti wali, nak wali ra mesti ngalim. Mergo wong alim paling roh sifat-sifate Allah. Mane wong alim nak ndonga ora usah mbok amini. Ndekne nak ndonga wis ra pede. Nek ndonga nang ngene, njaluk-njaluk ya tapi terserah jenengan Gusti sing pangeran jenengan. Beda nak wong alim, masyaallah semua mantep. Wong alim kan mantep piye? Ngerti nak donya wae pangeran, pangeran sifate ya falu. Akhirnya nak donga ya ora meyakinkan ngono. Kalau dhewe nak donga gitu. Pangeran tak warai bego. Ngene rasa yo donga aku wis pokoke wis barno ngono. Pokoke ngaji wis donga napa? Ngaji wis apa? Pokoke tak nggo hadis ngono, ana kelompok ning masjid donga sing sitok belajar halal haram. Nabi ngadeg teng teras dalam sempat kemana ya? Cara Nabi kemana ya? Sampeyan delok ning gone Ihya, ning kitab Adab Ta'lim, Fadhailut Ta'lim.
mereka kelompok yang berdoa. Tapi berdoa itu insya'a ajabahum wa illam yasa illam yujibhum. Terserah pangeran kalau mau ya atauhum wa insya'a mana'ahum. Tapi ada yang kelompok belajar halal haram. Kira-kira belajar jalalan. Nabi akhirnya gabung sing belajar halal haram. Karena di situ syariat Islam. Innama bu'istu mu'alliman. Saya diutus Allah sebagai pengajar halal haram. Jadi gak bakas donga, sing penting bakas hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Donga mbok bakas lha apa? Hukum sik bakas. Misalnya ngene. Kula badhe Rabi Zainab. Yang mendesak itu hukum apa? Supaya sakinah mawaddah. Hukum. Pastikan Zainab itu statusnya tidak mahram saya, tidak ibu saya, tidak anak saya, tidak ponakan saya. Pastikan Zainab tidak ada hubungan mahram dengan saya. Lalu Zainab itu bin siapa? Binti siapa? Binti Zaid. Pastikan Zaid itu bapak kandung. Dan bapak kandungnya lewat nikah sahih. Dan Zaid tidak punya penyakit junun, tidak punya penyakit macam-macam, tidak. Fikih dulu apa doa dulu sakinah mawaddah? Fikih dulu. Salat. Gus dongakno salat kula ketompo mbahmu. Fikih dulu. Takbirnya benar, toharohnya benar, nutupi aurat benar, baru minta doa diterima. Iku atuh gale ngene, kowe urung tau latihan nyupir, Gus dongakno nyupir kula ora nabrak. Latihan ora gelem kok ujug-ujug dongakno. Bocah kok goblok ngono. Ya kula bolak-balik ana wong Gus kula dongakno kajine mabrur. Sampeyan tau sinau manasik dereng? Moh ngene ngono kok. Sinau sik lagi njuk dongakno. Terus tak contokno mau, sampeyan misale urung tau numpak sepeda motor. Terus Gus kalau dongakno selamat gitu. Latihan sih, nak wis iso lagi ndonga. Selamat mergo iso iku ora mesti. Tapi nak rong iso iku ora kelase bakas selamat iku ngono kok ora ero bocah ora karo-karuan. Dadi kaya kowe ngene iki ra iso Gus dongakno kula nak maca tafsir Jalalain iku barokah. Iso sih. Oh iso wae durung kok ndongakno. Bocah ora karo-karuan ya aja geman goblok ngono iku. Goblok ngono iku aja terusno. Lereni apa? Jelas iki ya. Dadi wong alim beda perasaane wong alim. Lah cara kula ki ra ngalim ngono wong ape kaji ngger salam template Gus dongan kaji mabruk Gus masyaallah mabruk. Tapi kaya kula ora kasil. Menang kalah ngamuk nak kula. Nanti sinau manasik Mbah dereng Gus. Mungkin sinau manasik riyen. Engko yo ndongakno aku. Kalian sinten mbok kabeh sinten. Nek tak ulang. Akhirnya melok kabehan barang wis iso kabeh terus terakhir teng kula. Iku semun saged sedanten sedongan mabrur yo. Batinku nek memenuhi syarat rukun pangeran darah mesti nombong pangeran apian men. Ayo padahal ana wong naik pas sepeda motor latihane tenanan diuji coba tenanan darah selamat wis pinter. Jadi Nabi akhirnya bergabung sing mulang. Karena ini otoritatif. Akhirnya Nabi ikut kelompok sing bakas halal haram, tidak kelompok yang berdoa. Karena berdoa itu urutannya setelah fikihnya selesai. Kowe salat, donga salatem ditampa takbire wis bener, rukuk sujud bener, nutupi aurat bener, ikhlase bener, atimu bener, lagi oleh bakas ditampa taradi. Wong bener ora. Wong agak dikandani ora ora. Lan kula nu jarang donga ora krana sombong, ana urutane. Ndongakno kowe iku ana urutane. Kecuali donga di sepuro pangeran, pancen perlu didongakno nek iku mergo ana ra di sepuro perkara tenan. Tapi nek donga Gus dongakno mulang kula Jalalain barokah. Macane bener ta ora kok barokah ya. Bener sik lagi bakas barokah. Ngono kok ora ora. Lah Allah iku dadi pangeran niku kadang wong sing idolakno pangeran niku nyifati Allah iku salah. Wong Nasrani ya seneng mbek pangeran. Wong Yahudi mbek pangeran ya seneng. Jangan kira sing seneng pangeran kowe tok. Wong Yahudi ya seneng. Wong Nasrani yo saking senenge pangeran ku kepingine pangeran duwe turunan piye kacau gak. Beda mek kita. Lha yo seneng tapi carane salah mergo mau ngaji. Makanya Islam tegas nyifati Allah lam yalid wa lam yulad. Wis kudu sifati Allah ora ndek anak. Mulane nyifati Allah iku anut dawuh Allah mbek Rasul. Coba kira-kira misalnya wah aku mlebu swarga ketemu Allah piye? Mergo ana wasi'a kursi samawati apa Allah lugu kursi. Terus kursine piye? Mangene swarga ana mebel. Aneh-aneh. Mulane ulama angger ngendikan bi yarahul mu'minuna bi ghairi kaifin. Allah dilihat orang mukmin min ghairi kaifin tanpa tahu caranya. Mulane la tudrikul absar wa huwa yudrikul. Memang betul kamu bisa melihat, tapi melihat yang enggak paham.
Jadi melihat tapi yang tidak faham. Adamul idrak maknanya melihat tapi tidak faham. Cuma kecelok melihat tapi tidak melihat beneran, kecelok. Karena Allah ini tetap mukhalafatul lil hawadis. Kalau Allah kamu lihat, kamu misalnya menghadap ke timur dan kamu bilang melihat Allah, berarti Allah kan di arah timur. Padahal Allah terbebas dari arah. Ya gak tahu mikir ngono. Mergo kira ulama. Coba pikir, mulai aku seneng kowe wis nang swarga saya tok ngeloni widadari keruwetan bakas roh pangeran iku keruwetan. Meskipun jadi cita-cita, tapi ya ora usah bakas. Gus sekali bakas keliru. Nak delok terus piye Gus? Lha wis mulai keliru kan. Madepe ning ndi lho. Nak wah ning dhuwur apa aku atang-atang misale. Wis keliru bakas ana wis keliru. Mulane fa'adamul idraki idrakun dawe ulama tidak menemukan hakikat Allah itu hakikatnya menemukan karena memang Allah enggak bisa disimpulkan yaitu mulane ma khatara bi balik fawwah bi khilafi dzalik. Paham ya jelas ya. Mulane nak wiridan sanut ulama-ulama subhanallah subhanallah maha suci Allah termasuk maha suci dari kesalahan yang kita ciptakan sendiri. Jadi misalnya kayak ndang ya Allah mugi-mugi kula sugih. Mungkin itu kesalahan yang kamu ciptakan. Mergo bayangno Allah mesti nyembadani. Padahal Allah tetap di otoritas yaf'alu ma yasa. Ketika kene nuntut terus tak dungani kok ora mandi. Memangnya sifatnya Allah mau mujibud da'awat. Iso wae Allah di sifat tetap yaf'alu ma yasa. Nah kowe kepinginnya kan ngene. Kalau dengan saya ya Allah, status jenengan mujibud da'awat, selalu mengabulkan doa. Terus dari Allah, memangnya sifatku ikut tok. Aku sifatku ya manek menghalangi rizkimu. Ayo sifatnya Asmaul Husna apa? Al manek termasuk ada enggak? Ada. Ya wis nak Allah di sifat mana ya? Al mu'ti ada, memberi ar-razak ada, tapi al manek juga ada, al qahar juga ada, al jabbar ada. Mulane dawuh Allah walillahil asmaul husna fatuhu bi anak donga ya sing fair Asmaul Husna sebut kabeh. Tapi kalau rapal, alhamdulillah. Lah rapal ya rasa kecangkeman, rapal yang muni rapal. Tapi nak kepen dongan mandi Asmaul Husna waca kabeh. Ya sedengan. Nek ngapal tok, iku nganti mati ora mesti apal akhirnya kok berdonga malah. Lha iku mulane para nabi riyen semenjak itu para nabi iku masyaallah, ambek pangeran hubungannya masyaallah. Ketakutannya akhirnya hubungannya hubungan berharap. Bahkan sing fasike diharapkan tobat. Lho coba orang munafik ku koyo apa le mangkel bodoni nabi bolak-balik jeneng munafik. Iku pangeran nyifati wong munafik piye? Wa yu'ad liyajziyallahu as-sadiqina bi sidqihim. Terusane piye? Wa yu'adzibal munafiqina in sa'a. Ya jajal pangeran nyifati. Allah itu akan membalas orang yang benar dengan kebenarannya dan akan menyiksa orang munafik in sa'a. Tapi kalau ingin au yatuba atau bisa saja memberi tobat tetep karuan wong munafik iki lho. Ane karo usah gedeng kubu sebelah ngene-ngene iso wae Allah maringi tobat. Wis biasa wae nek gedeng wong ya nemen-nemen nek seneng wis biasa. Ya mlane pentingnya apa wiridan apa subhanallah subhanallah Allah selalu maha suci termasuk maha suci dari asumsi yang kita bayangkan tentang Allah. Nak kowe ora alim wis minimal nyifati Allah kaya apa ning Quran misalnya qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ora bakal di anak. Mergo nek di anak berarti kaya manusa. Padahal Allah mukhalafatul hawadis. Ya sudah seperti itu. Sekira usah ruwet-ruwet. Supaya bener anut ulama darane Allah piye mukhalafatul la mukhalafatul hawadis itu terjemahan atau makna yang sama dengan laisa kamislihi syai'un. Wes jelas ya. Ngono kula terusaken subhanallahi amma yasifun. Bi analillahi kelan sak umra ila ibadu wa mukhlasin kecuali kawulan Allah sing ikhlasal mukminin. Uti lafat iku istisna mungkotion kang terputus fa innahum. Mongko sak temne al mukhlisin yunazihuna. Iku bersihna sapa al mukhlisin Allah taala amma sing perkara yasifu kang nyifati ing Allah sapa haula mungkono-mungkono wong sing ra bener. Nah ini ciri utama orang baik, mukhlasin itu orang baik. Kira kita napa? Illa ibadallahi mukhlasin bener sih. Nggih, kira kita bi fathil lam biasane mergo kira angin ini biasane loro. Mukhlasin ben napa? Saya ulang lagi ya.
Ciri utama orang baik yang mesti hambanya Allah selamat adalah orang-orang si mukhlasin. Orang mukhlasin itu apa? Fa innahum yunazzihuna Allah amma yasifu haula. Mereka membersihkan Allah, mensucikan Allah dari sematan yang mereka sematkan kepada Allah. Jadi intinya apa? Ciri utama wong alim, wong soleh, wali nyifati Allah secara benar. Tidak seperti sifat yang disematkan mereka yang salah. Lah anak kowe mesti kepengin bener yo nyifati Allah persis ning Quran. Misalnya ngene, bagaimana ya respon Allah terhadap orang munafik? Terus kowe muni ngene, wah mesti nyiksa wong kok kurang ajare ngono. Ya keliru kowe. Wong Allah kok mbok arani mesti nyiksa. Wong Allah iso yaghfir. Ya nyifatine ngene ya wa yu'adzibal munafiqina in sa'au yatub. Iki kudu fair. Gimana sikap Allah terhadap orang munafik? Bisa menyiksa tapi bisa saja memberi tobat. Agak jelas. Ya ora jelas ya keben nang kono pangeran kok. Ya ben terserah kok kowe malah sing nuntut jelas. Harus menyiksa. Lha sing dadi pangeran kuwi sapa le dol bocah ora karu-karuan. Mulane aja geman dadi ekstremis. Mikir to kowe bocah diurangnya ini ono kok. Jarene ngaji mulai piro kan 2000 piro? 2005 kudune salim. Mulane mbok khatam kapan mbok ora roh. Jelas nyembelih kebo usule rugen. Ya urunan ya sampeyan khatam nyembelih apa kebo. Iki urune rugen apa? Usule rugen dituruti lah sakake niku. Ning donya seloro kabeh usul ngono ora ditampa. Kula kiyaine lah urun wis. Paling kebur kan piro to? Piro? Paling piro? 30 juta ya. 20 ya ndang dirumpung gak menage. Engko sing nyembelih rugen sing mangan rugen kok sing bagi wis pokoke Mbah Mustofa ya. Nak kono ben go mulai kira-kira. Dolen dagingnya dol. Kowe aja niat mangan berarti kowe ora urun, marung alus. Bareng wis urun kok niat melok mangan ku jenenge marung apa? Halo, sesian ngekeki yo wis ya. Tuh kok ana kebo urip go mulai dol. Lah iki kebone. Sing ngomong apa di sebelah ku ya sapa? Lah nek niat disembelih kae mangan jenenge marung. Halus. Yo halal ya, misale didol halal ya. Halal ya. Halal ya sebenarnya. Tokone kebo dipasrano kene dol. Nah ana sing protes berarti wong medhit. Duit sakmono wae kok ditakokno. Berarti wong apa? Medhit itu qoribun minan nar iku dekat neraka. Yo aja takokno yo. Khatam misalnya khataman saiki khataman misalnya malam Senin kok meh khatam Selasa kok nyembelih pokoke tuku apa tuku kebo terus terserah rugen dol yo karepe digo wayah yo karepe kok oleh ngono iku urunan kok niat mangan itu jenenge marung apa halus bareng sing urun akeh lha urun akeh kok keduman sithik lho piye. Serah usah kang nak ngamal sing ikhlas, nak ngamal apa? Sing ikhlas. Terus kula nek wani mulang ya wani ikhlas. Dipaksa ikhlas itu dipaksa. Wis wani mulang kudu wani ikhlas. Nek karo dene manusa iku makhluk arep-arep ganjarane lha opo kaya ora ono pangeran. Pangeran udat sing lahul asmaul husna sing sampe ning akhirat kowe urip ya mbek pangeran. Nek misale ngarep-ngarep pahala saka makhluk kowe dhewe ning akhirat wis bingung ora karuan arep-arep piye. Eling-eling ya sering maca tasbih termasuk mensucikan Allah dari sifat yang kita ciptakan yang bisa saja salah. Itu kali ke gedeng munafik aku lah yo gedeng mbek munafik pol gedengku wong kok bodoni Kanjeng Nabi. Cara roh aku ya tak urut-urut. Sayyidina Umar mbek munafik ya pol gedinge. Sampai tiap ketemu munafik lapure Sayyidina Umar beda ni adrib unuka. Nabi keizin tak patenane saking mangkele Sayyidina Umar. Tapi mbek Nabi ojo. Wong pangeran nyifati wa yu'adzibal munafiqina insya'a au yatub. Ternyata ya betul yang tobat ya banyak. Meskipun yang tetap munafik ya Coba orang kafir saja yang di perang Uhud yang tobat berapa? Pas itu yang mimpin secara birokrat itu Abu Sufyan. Akhirnya ya tobat. Yang mimpin secara panglima perang Khalid bin Walid akhirnya juga pembunuh Sayyid Hamzah Wahsy juga akhirnya tobat. Meskipun yang nakal ya tetap banyak. Dengan seperti itu mau apa coba? Ya kita nyifati Allah sesuai sifatnya Allah yang ada di Al-Quran. Bisa yu'adzib, bisa yatub, bisa yaghfir. Oh coba pakai kue gedeng tuh, Allah pasti yu'adzib. Kok pasti ku piye lah dul, kowe ora melok dadi pangeran kok.
Nah kecuali setelah di akhirat Allah pasti memasukkan orang kafir di neraka, itu beda karena itu pun kata Allah bukan dari kata kita, karena akhirat itu sudah final, apa sudah final, dan Allah memaklumatkan kalau orang mati kafir wa matu wahum kufar. Tadi syarat final itu kan mati wahum kufar, mati dalam keadaan. Tapi kalau di dunia kan mungkin rubah. Paham ya? Paham ya, jelas ya? Itu beda lah. Kalau di akhirat memang Allah mensifati dirinya hanya pilihannya satu, di orang kafir misalnya yu'adzib, di orang mukmin ya. Nah kita milih itu pun tidak berdasar pilihan kita, berdasar informasi saking wahyu.